apa? Nyapa, Dek? Adewe dikai lagu Heli guk guk guk. Adewe dipadake kire, Dek. Lah kok ora yo ngono. Oh alah. Baleni. Iya, suarane jon melek. Sik ta, Rena sik. Masalah. Tegar. Delok. Gar. Delok sik ya, Dek. Kok ngarep iki bodine alah. Iya. Ke samping. Alah kok mburi. Walah. Sikile begagah. Iya. Tangane ngene. Mlaku. Oh, Dek. Kowe mau apa bar mak-mace gak pulek to? Iki lho ki, apa to ki? Delok. Ki apa, Dek? Masalah. Loh. Wae sing bokok ki aku mas apa, Dek? Masa iki, Dek? Iso munggah medun. Ki enak tombole. Oh, tombol apa? Ki on off. Coba pencet to. Klek. Wih, malah medeni wong iki. Iki ki jane lanang apa wedok, Dek? Ora apa-apa. Lah medeni bocah ki. Diceklekne wae malah medeni, ceklekne. Pripun? Suarane api. Kon Nggon- nyanyi apa? Nggonmu Pak Isam dijiko nggonmu. Di sayangku mau. Kene lah. Nggonku apik pokoke. Kene. Tapi kan nek nggonku wanita tulen, iso meteng. Lah nggonmu. Wah, nggonku ra iso meteng, aman lho, Dek. Oh iya ya. Ya ta, Dek? Ayo. Oh salah. Suarane kok tikus kecerit. Golane nggonmu mau piye? Nggonku iso ngene. Oh. Hei, jek power iki. Yo, Dek, Piye, tunjukkan ketekmu, yo. Isomu ndang, yo. Piye mau? Ngene lho. Yo, Dek. Loh. Ora bokonge. Ora ngono, Dek. Iki lho, wedok kentole gedene ra umum. Hei, iki masamu jatil multi talent, Dek. Kayak samben kuli kaya. Iya ki samben kuli. Kuli iso jatil iso banci ya iso. Mutung. Ora ngene alah. Tadet. Ndo tidung tak dodindo tang ndo tidung tak dodindo Oh. tidung tak dodindo tak Oh. dadento dento nek Iso kaya pitik memeti ngono, Dek. salah. Dek iki emoh nek diceluk banci iki emoh. Lah Dek, piye? Dek iki apa? Om. Om. Mau diceluk banci ning om. Lah iya, wong wedok kok brewoken ngono kuwi lho. Brewok piye to, Mas? Perempuan lho niki. Endi to ndeloki? Ndoki endi to? Kok cedak banget to, Mas. Sampun cedak-cedak to. Mengke seneni ayah. Ora, Aku Dek. cedak iku ya. Yo wis ora wis. Tetep enak nggonku. Piye ta? Kodrate wong lanang ki ning dhuwur kok wong lanang dingenekke iki. Lah aku lho ya lanang. Oh iya. Wis remuk aku mesti banci sitok iki. Lanang to, Dek? Lanang to? Lanang, Dek. Kon ganong apik koyoke. Oh iya, Oh, kenalan kenalan. saya. Madepe rono lho. Madepe rono lho. Madep munggah lho. Sapa? Niki masyarakat pundi niki? Gringgeng nggih. Pitepang. Gringgeng. Hah? Gringgeng. Gringgeng. Nggih. Pitepangaken nami kula Ganeta Sucipta. Sik. Sik. Rene sik. Pripun, Mas? Piye balen ana jenengmu sapa? Ganeta Sucipta. Enten artine lho, Mas. Apa kuwi artine? Hah? Artine apa? Ganeta niku cantik. Oh. Cantik.
Lah apa sing sijine mau apa mau? Sucipto. Sucipto ya apa? Susune lancip ganjaran boto. Sik to. Jare sing ngendang warep ngecet, nyah Mas. Lah Nek ra rampal. Weh jarar ngecet kene. Nek ra rampal untumu mbok elok to. Munggale nek ditanyaan wong iku. Ya aja masa wong wedok nusul wong lanang ngono iki wong wedok apa ngono kuwi. Ngono iki sing nusake wong lanang kok Omong rene antek ya. Oh, sing Aku tembok jorok itu ayah ki piye to ya? Aku mbok jorokne ya mah. sing rabi iki kapan ndelok ayah? Piye Dek ayah? Ayah gedang. Mbak sing romantis ngono lho. Kok yo ngono. Kayak dhek kuwi mau ya. ngono ki lho ngedreke tekan rampung. Baleni ngedrek tapi ya. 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 Dikuwoplo ya, Mas. Piye to? Tepuk tangane pundi lho? Piye piye? Piye rasane piye, Dek? Kowe iki teh ra romantis blas ngono to, Dek? Yo peh lanange yo dadi ngonokne ngono lho. Ngene iki lho. Ayo Dek liko kene, Dek. Ya ampun. Ora kowe goblok. Oh, bojoku iki kok lho, empuke ya ampun. Piye? Kowe pengen piye? Kok raimu koyoke ora ikhlas ngono to? Kok ya sing Ora wong wedok mekangkang. Kowe patut disawang wong. Ai. Wes ngono tok.
Matik ngono to, Mas. Aku mentok tutukan iki mau di apa ya? Tuk ngono mak. Tengok iki lho, Dik. Tuk ngono jan, tuk ngono mau apa gak ngerti aku. Kayoke gaman, Dik. Mau ki wis mbok lempit memburi urung. Wis ya wong wis tak koyokne. Apa jenenge? Kuwi lho, buntut Anoman ngono kae lho kon dhuwur kene rene kok. Dek, nek jare-jare istrimu ki multi talent, iso ganong barang. Buktekno. Iso ngapa? Ganang ki sing piye? Ganong sing salto-salto. Kayak kowe mau, Mo? Heeh. Tapi disawer ya. Sawer ora. Sawer ya, Bu. Sawer duit kricik ya. Ya aja to. Kasporotmu iki lho. Iku wedok kosporotan. Kudu lu akeh aku pokoke sawerane. Mau aku nek dhewe entuk pira? Heh? Entuk pira ya mau? 50. 50 entuk pira? 15,5. Ya 15,5. Aku ora apa-apa, Bu. Ki diskon bersih desa. 100 cukup. Lah kok malah larang men kowe? Lah kok malah muda. Seniman larang lho, Mas. Larangan agama. Oh iya. Oh alah. Bagiannya Ayo, trouble gano. kok mendem-mendem. Copot sih. Aku padahal wis lanang urung to. Heh. Lah Aja. tak cilik Mas to. Ih ngono iki. Apa tembak gila niki kaku apa? Lah, Tekan omah sawanen. ora. Aja ngasih yo, Dik. Ya wis sosok ngono. Gila raimu. Tenanan. Lah ora ngono raimu kaya bar magrib nih. Peteng. Ayo salto. Berhenti kok sik. Neng kono bae, meneng. Kok sik, lha dalah. Lah kowe lho urung ngene wis entuk sawer sakmono. Diam. Ngales sik. Aku demen jaluk pira? Meneng aja lah. Sik ta. 10.000. Sebelah tapi sebelah pira? 20. 30. 40. Lah tek ganjel lho, Pak. 45 iki. Lho, genepane ta, Pak? Lah kurangane pira? 55 iki. Ah, mleh. Hah? Dikira bersyukur tak kuwat. Ya. Terima kasih, Bapak. Ya. Nggih, heh. Pasti ya, Bu. Salto sih ya. Aja dikene iki tapi wis tak nasping, wis tak jim. Meneng ae. Ya, sik to. Sik.
Berhenti. Pripun? 100. Netra balik nih. Timbilen ya Pak ngono kuwi. Iki acara apa neh? Hah? Gowo-gowo. Iki piye to ki nganggone susuku ketok kabeh iki malah. Piye kowe iki? Lah, lu Piye ta? Hah? Isa ayu lho, Sep. Ora, iki aku jane kon dapuk apa? Loh. Kose. Ndang, digose. Ndang, nah, talene kono. Wong wedok susune ketok. Lah iya. Kuelek ta uireng. Ya. Ya. Kose ta? Ora. Aku iki jur dadi bahan pecoan. Kaya Yesus. Lah ayu lho. Aku iki jane kok dapuk piye? Lah, kose aku dek mau to sing ngedrek buke wong wedok. Heeh. Aku ya geleme kaya banci. Kan aku lanang. Oh, berarti tak edrek. Ya. Oke. Ndang. Ya. Oke, siap. Kudu salto lho tapi. Piye to? Aku kurang hot piye jane? Wong wedok iki lho lembut anake. Wong Lah, wedok iki wis petitilan kok ngono kuwi. Urung Sing kok lambe. training. Hah? Coba kowe ndang kowe njaluk edrek kuwi coba lembut ora coba. Ndang. Aku nek ngedrek iki mesti kok langsung dadi kok, Gar. Wedi aku. Yo.
Jak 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 jak.